Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Fadilah Fadilahipunbab pempun ngatur wongsal wangsul kerunjenengan bab kawitan utawa apihoti rakat poso nang sakjerone wulan Muharram Kanjeng nabi Dawaman Soma Awala jumatin Minal Muharram, Wufir lahu ma taqaddama min dhanbi bisan. Sapa wong sing gelem poso nang Jumat kawitane wulan Muharram. Sapa sing gelem poso dina Jumat kawitane wulan Suro. Mumpun kliwat napa dereng? Nah, durung kapan? Benjang Jum niki bakal diampura kabeh dosane sing wis kliwat. Dosa sing wis kliwat diampura dening Gusti. Somah awalat Jum'atin Minal Muharram, dadi dina Jum'ah kawitane wulan Muharram berarti su Semua nek gelem dong nglakoni poso. Ta'simalewaman sa masala sata ayamin minal khom minal muharram al khomisi wal jumati was sabti kata Allahu lahu ibadatatis amiatam min sapa wong sing gelem poso telung dina nang gon wulan Muharram ya kuwi dina kemis jemuah setu maju meneh <tuh> mau ming semua tok saiki ana dawuh meneh kok malah tambah telung dina dawuhe Gusti Kanjeng Nabi kuwi ganjarane ditulis nang bukune padha karo ngibadah sangangatus Tahun guna umure wis ora sangatus taun umure mung kok 80 nggih ta nggih iane gelem telung dina tulisane nang nggon buku ditulis ngibadah tekan sangangatus Tahun Masya Allah poso telung dina I durung ngomongke tak tanggal 10 durung. Durutke pekne. Ah niki lak saka Kamis niku ta? Kamis. Ngenapa mboten? Kamis. Nek iki janjane sing telung dina iki ora dikudokke nanggon kawitan. Pokoke dinane telu ya kuwi Kamis, Jemuwah, Setu. Arep Kamis sing arep ya kena. Ngarepe ya. Nane pokoke kemis, jemuah, setu. Paham niki? Nek <tuh> jane esuk kuwi kemis kuwi ah, pas ngantenan sih. <tuh> Kamis ngarepe. <-tuh. tuh> Ning nek sing jemuah iki pancen megare esuk kuwi, kuwi Jumat. Anek ah, digandeng, gandeng malah kepenak. Yo esuk kemis kuwi, nggih to nggih? Kamis, jemuah, setu. Sing jemuah e dobel. Jemuah e do bel koyo mau wisan dobelik dosa sing wis kliwat diparingi panga nek mulai kemis semua setu duneni tulisaning ibadah sang ta ning ngono iki ya nyana sing ora kepengin barah ngeta <laughs> nggih mulakwi nek do gelem pasa diawiti kemes nggih gelem kaya? nek ora gelem ya jemu wae wae terus lek karo kemis kemis ngarepe ta kemis ngarepe dilalae bayen wah nek kuwi sing bayen iso ora menangi kemis ngarepe meneh pokoke sing telung dina niku isih nang sak sajrone wulan Muharram paham Dhawe Kanjeng Nabi ditulis nang bukune ngibadah 800 taun. Ya sm paringi kuat Allahumma amin. Lah saiki nek sing ngomongke poso tanggal 10 kuwi Kanjeng Nabi sawaba'a tiala fi malakin diparingi ganjaran kaya ganjarane sepuluh ewu malaikat wah, Masya Allah, kaya ngopo kama malaikat, ini ganjarane janra karuan, oke okay. sebab malaikat ini babar pisan, orang tahu ngelakoni, Mak gitu, enggak? wah, orang-orang, Masya Allah kaya ngono, dawekan nabi Gusti Allah maringi ganjaran kaya ganjarane 10.000 ewu Tambahe meneh waman saoma ya ma'suru aminal muharram utiyatawabu. Sawaba asharati ala fihatin wa umratin. Walah kok ikie tambahi meneh. Sedina kuwi tanggal 10 wulan Suro Ganjarane, Sepuluh ewu wong kaji senajan durung mangkat kaji ning diparingi ganjaran wong kaji cacahe wong 10 jeneng mboten 10 dawuhe Kanjeng Nabi poso sedina wulan tanggal 10 kuwi podo ganjarane wong lunga kaji cacai wong 10 eh, kaji ngomroh. terus tambah wa ala fisahidin lan tambah meneh ganjarane wong sing mati syahid cacai 10 eh. pengpengan boten niku Kakaruan kabeh bukunya, bukunya tulisannya, bukunya ditulis sepuluh ewe kanji, sepuluh ewe wong ngobrol, sepuluh ewe wong mati syait wes tambah mana mau pilih? sepuluh ewe kenapa? mola wes, sekarang yang mau kuih kui kanjeng api, lah api e karo tanggal songot gandengi karo tanggal songo-songo karosa puluh Hai Nek sokemes tengah pidato ya setu ngaha jenen sosor bu kemes tanggal 6 gitu nge <tum> kemes jemaah setu ngahate tanggal songo senene tanggal eh laku bablas terusan <tum> ae terserah kana bablaske ya apik kliwate minggune leren ya ora apa-apa ning lak dhewe-dhewe kang ngune kenapa boten wah nek ngono bablas kuwi kemis jemuah setu kuwi mau sing telung dina terusen neng ngahat kecepet gamangka ngahat kuwi tanggal 9 so, mulo bablas setu ngahat sen isandene Pun semanten mawon kirang saha langkung nyun pamah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh